Sambata yen sinebut pandekaning bumi Indonesia Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan Gajah Moto engkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloko Pangeti sampun warsa minangka tandha syukur dumateng Jat ingkang Maha Welas tuwin Maha Asih ing pangacap dosa sarana anggen kita anggayuh cinaket dumateng Gusti Allah ingkang Maha Sampurna. Panyatan menika minangka pangbiwana tumrap adiluhung lan indahing adat kabudayan Jawi ing samangke kedah dipun uri-uri murid sansaya Prabowo saged kawarsaken dumateng putra wayah ngantos dumugi ing salami-laminipun. Kejawi punika uga minangka tetenger jati diri masyarakat ingkang ngugemi kabudayan tuwin dosa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Sagunging para rawuh ingkang dahat kinurmatan, tumapa adicara candhaipun inggih menika anglarong sesaji tumuju gisiing samudra. Pramila tumraping para paraga ingkang kabiji ing kati katuran sami sumadyo. Perlu kawuninan dumateng para rawuh bilih ing adicara menika ugi kagelar gladen nyerat aksara Jawi lare-lare SD Serang Setunggal, SD Serang Kali, SD Klatak, SMP Negeri Panggung-Rejo Kali minangka sarana nderek memetri kabudayan Jawi ingkang badhe dipun patitesaken dening Ki Raban Yuwono. Salebetipun ingkang minuya Bapak Bupati Blitar Sakukuban kabareng jingkar saking sasana Palengahan tumuju gisiing samudra nedya anglarong sesaji. Kanthi mengkaten larong ceming adicara larong sesaji ing dinten menika sampun paripurna. Saking kawula minangka pranata adicara hangga bilih wonten sisip penggiring atur kiranging kerap sila tuwin subur sita nyuwun agunging sing samudra pangeksan.
Wisono Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Blitar kutha cilik sing kawentar Edi Peni Gunung Kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar Peta brontak sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpen aune Canoto Mojopahit eneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita Jarepate Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka eneng tlatah Blitar cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nukulake patriote Blitar kutha cilik sing kawentar Edi Peni Gunung Kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta brontak sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpen aune Sang Nata Mojopahit eneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita Jarepate Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka eneng tlatah Blitar biyen cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nukulake patriote Blitar
nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloko eneng tlatah Blitar cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nukulake patriote Blitar kutha cilik sing kawentar Edi Peni gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempa peta prontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen aune Sang Nata Majapahit eneng candi penataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan ana crita Jarepate Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloko eneng tlatah Blitar biyen cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nukulake patriote ana crita Jarepate Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloko eneng tlatah Blitar biyen cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatake yen to geni ngurupake semangate yen to banyu nukulake patriote Jatimnet Online, membela yang benar dan menyuarakan aspirasi rakyat.